Terangane semanu liyane jonge iki enek tlaga sing indahe pol wae, enek sing ngerti ora wae tlagane tlaga ngendi. Bangane nganggur esuk iki aku ora mlaku-mlaku ning semanu wae. Mumpung cuacane apik tur atiku lagi semangat wae, iki aku gas mlaku wae. Lek ku mangkat saka omah ya kira-kira setengah pitunan wae, urung awan-awan banget. Dalan kene iki nek esuk ya lumayan rame wae, selain wong aktivitas ning kene ya akeh cah-cah sekolah sing do lagi arek mangkat sekolah kuwi wae. Ora wae sapa sing do duwe kenangan ning dalan kene wae, esuk-esuk arek mangkat kerja apa arek mangkat sekolah sing saiki wis do merantau wae. Wis pirang taun ora mulih kek saiki mbasan mulih wis pangling wae. Tak dongake do duwe rejeki karo wektu sing longgar ya wae men iso mulih lan suwe ning kampung halaman kene wae. Aku nek pas esuk mlaku-mlaku ngene iki dilema nih wae antarane ngegas karo ngerem. Ngerti dhewe sampean nek esuk-esuk ning desa ngene iki enek bakul sayur gek enek ibu-ibu muda gek do tuku sayur kae to wae. Biasane montor kuwi nek tak gas malah mandek wae. Ora nek kedadean mandek tenan arek kepe wae, mosok gagahe kaya Werkudara ngene kok tukune terong. Atik ora wendis banget wae. Sakwise awake dhewe mlaku lurus terus iki ketemu asem kembar wae. Asline dalan sing kepenak awake dhewe njikuk lurus. Lah iki aku pilih dalan sing elek wae wae. Ratinge diuripke belok ngiri wae, cengkluwer. Pokoke arek ning lokasine plakate ning kono wis enek wae, wis santai wae sampean ora perlu bingung karek ngetutke lurus dalan iki wae. Tekno ngapa aku memutuskan njikuk dalan elek iki wae? Ya tekno men beda wae wae nek padha ngono ya ora nek wong delok. Pokoke ikuti terus perjalananku wae ngancani Sun Gokong ngawal biksu to. Dalane iki kaya biasane wae diaman ketek-keteke wae. Gocekan sing siset wae. Aja ngasih gara-gara ngalamun amati pemandangan kok malah kecer. Gandeng kepentok durasi lanjut ning 42 ya wae.